nggo jaket tok we. Kok nanti nggo jaket lho. Hamok iki ora ngerti nek hawane iki adem. Dadi aku ora nggo jaket. Terus iki digowe. Makasih ya sayang. Adem banget ki. Wah hawane iki anyep e. Adem e. Adem ya kemulan kok le. Ngiyik. Iki mbok sing dadi olane sing peka lho. Ora peka. Soale ame ndotok melu barang wong turu nang omahe penak ngintil wae. Aku iki nek ra dindil iki engko iki matane iki kemana-mana e. Delok ke cewek bening sithik ngono matane ing peding-peding. Ayo wis kademen ora resikomu soale ame ndotok melu barang. Nek dina kok mung dintili wae aku lunga titik ngintil. Wah, lho lanang ora ana perhatiane blas. Las. Wah, noob. Anjir. Makasih ya yang diantar pulang. Lah tidak makasih barang biasane iki. Ya wis hati-hati balik. Ya, siap. Gua iki numpak motor bosen apik. Seneng banget aku. Kok iki nek numpak motor seneng-seneng ya anu lho. Ayo slow wae ngono iki tak obah barang. Aku ini ora juga sih ra diaturan e. Nih. Filmnya kesuwen. Ya sabar. Yo tangan gue nyopot iki. Suwi banget kok suwen tenan kowe. Yo sabar. Awe ora lek cacek tenan. Motor aturan, delon kengko nek nyemplung jugangan. Adem banget teh. Dem to. Ora nggo jaket tok we. Masa ngono nyok. Bodoh. Kan iki ceritane romantis yo. Oh iya. Adem banget teh. Yo. Alamen ora nggo jaket tok we. Lunga-lunga iki mbok nggo jaket lho. Nggo jakete. Padahal iki ngentang-ngentang. Ketara waktu, mau mesti mikir, ngentang-ngentang adem banget. Padahal iki ngentang-ngentang.